ini sanggon tok dincepne bonggol telo dibacok dincepne cep ya sanggone dijarne tukul wah dhewe lah wong ra istiqo mah dincepne kok suwen dijabut encepne jabut padha karo manten iya ya dincepne cep apa wi nyapu teko manten barang cangkemku yo maksudnya manten kudune istiqomah yo ngecepna tapi siji kuwi ae aja kaya iki celik ngapa kok masak aku yo sitok kok mas ngecepno telo kuwi ngono Pak nak nyanyi sing enak suaramu tokno bengi iki tokno kemaluanmu le oke kemampuanmu jati rejoso nggih sing napa Jati Rejoyoso kurang yo kaya le protes ya kek pisan iki yo omong ngono nek pengen apalmu yo kon nanggep bolak-balik ning lapangan ngono jane sakmene iki yo iso nanggep lho Pak urunan 5.000-an wis entul